Ngarep ngonekke budheke ndadak. Ya nek kerasa ya ora apa-apa. Aku ora muni budhek lho. Ora apa-apa. Jenengan tok sing muni budhek padahal aku ora muni budhek lho. Ora masalah. Iya. Aku ki nek karo Sindan tok nek apa-apa ki ora masalah. Sing ora trimo sing momong. Sing ngomong sapa? Mbah Mul. Mbah Mul iki pundi? Ya sak omong-omong aku sing momong ya ora tepung kok. Iya. Apa dadak kenalan karo sing momong ora. Iya. Sindan nek ngunekke dalam ki gampang lara. Kula ta? Tandane. Kula ora ngunekke lho, wong nyata wong muni gubuk kok mbobok. Iki jenenge apa nek ora budhek? Nah, kuwi jenenge ya ngunekke to ngono kuwi. Lah ngene apa jenenge? Ya budhek tak akoni. Tuli. Selip ling ngrungokke selip ora perkara budhek. Iya. Nggih, selip, kupinge selip. Wis penok ra apa-apa, diterima-terimake. Sing ra trima sing ngomong Mbah Mul. Mbah Kasan. 300. Iya. Matur suwun, Mak. Ayo alon-alon diaturake. Yo, ngaturi sapa sik? Ya gandeng sing disuwun bintange Mbak Elisa ya Mbak Elisa jumeneng sik. Ya, monggo Mbak Elisa. Elisa Orkarus Alaso. Iya. Ndang. Matur suwun iki kepareng rawuh. Iya biasane sok ana alasan werna-werna ning ki gelem rawuh. Iya. Alasan apa tuh, Pak? Ah wingi nek winginane sadurunge mau bengi kae ya jane dikersake sing di omah kuwi ya pas izin. Aku ya terpaksa supaya ora kokean omongan. Elisa pundi, Pak? Elisa ndilalah kok drop. Aku ngono. Kaya dimugake lara lho, Pak. Lah terus piye lek Ya alasan? kan boten. Nek aku boten alasan kowe piye. piye liyane mesti dadi duka. Iya. Boten piye, Pak. Lah ngopo? Lah, Pak Seno kan le munggal sinden ken berkembang. Ngaten to, lah kula nggih mengembangkan diri ya. Apa lah apa ngono dadi artis bintang apa ngono dijajal ngono lho. Dadi artis bintang apa? Iklan Wah. obat tumor. Wingi wis tak omongke. Sampo to? Obat tumo. Sampo. Iya, ya wis. Obat mumet. Nek ndase mumet kae nganggo obat kuwi ngono kuwi ceritane. Ya wi mergo dhewe kok, Pak. Ah, Mergo iya. ndas-ndasan kuwi terus aku dari kon iklan ndas-ndasan. Aja sok muni ndas-ndasan to. Ndas ki basa Boten pareng. kasar. Nggih, Iya. boten pareng, tapi Dadi mergo ora niku. Terus pada ngerti nek basa kramane iki mustaka ngerti. Saya suwe aja saya kasar ning engko ndak dikira kae ro Pak Sino ora dituturi basa. Nggih. Saya alus. Terus kowe Alus. bali basa krama sing alus terus ra payu. Ha iya. Nggih. Mergane wis rating pentalit meneh omonganmu dadine Nggih. mah. Ya, Mboten karang. napa-napa, kula mboten payu nggih pun siap kula niku. Betul. Kompet napa-napa nggih mboten napa-napa. Ngono lho, Kan dadine kathah sinden-sinden napa berbakat niku nggih kathah. Dadosnya nggih saged nanti gantian generasi-generasi berikutnya seperti ini Mbak Dila ini juga generasi selanjutnya sesuk kan iso meneh Pak. makane kowe selalu tak belajari to, Sa. Nggih. Ketika kembang itu mulai mekar itu akan indah tapi ada saatnya dia akan layu. Betul Nah, sekali. dadine bersiap ngono lho, bersiap. Dadi wong Ujilas. terkenal ya kena ning suatu saat akan disusul karo wong sing luwih terkenal, awak dhewe wis kudu nglenggono. Bener. Ngono Pak ta. Seno ya ngono ya. Iya, kudu Iya, ngono. suatu saat yo bakal ngono. Padha. Ya suatu saat bakal aku ya ora payu sesuk. Ya. Nggih. Nek ono regenerasi yang lebih bagus lagi, kita harus mengalah, kita harus Betul. merasa bahwa itu Dan memang lebih semakin bagus. bagus dan semakin Lah, bagus. ngono dadi ora kok ora gelem mendak ki ora apik. Betul Ya, sekali. ngono ya, Mak. Kudu nglenggono. Ayo atur panuwun karo para bapak-bapak saka Pojok Sari Ambarawa kene. Nggih, kula ajeng atur kudu alus ra iki. Alus. Kula ajeng atur panuwun kagem bapak-bapak ibu-ibu sedaya ingkang kagungan kersa wonten mriki kagungan hajat merti dusun dene sampun nimpali kula kalian panjenenganipun Seno Nugroho ingkang minulya jagat. Kok kaya wong pekok to, Sah? Kono alus Ngene, jarene. sik tak ajari ngene. Nuwun sewu, pedhot sik. Basa Jawa ki patah-patah, aja kula mboten ingkang matur mboten kalih. Selalali aku ngampet ya, Pak. Ngampet. Engko ndak selak lali, kosakatane selak lali. Ya kudune dapalke kaya. Oh, alon-alon. Heeh. Piye carane? Ya
punten dalem sewu ngaturaken panuwun dene sampun kepareng nimbali kula. Upamane ngono lho iki men. Kula menika anu jenenge mugi-mugi merti desa wonten ing pojok sari Ambarawa mriki saged sempulur lan tinampi ngersanipun Gusti. Menapa dipun bagejaken ngono. Pejahaken napa? Pejahaken dengkulmu. Apa mau ngomong apa? Kirene Ingkang dipun kajengaken saged kasembadan ngono. Oh ya jejal meneh ya. Ya. Aduh. Apa-apa wektune ya. dawa. Aduh. Matur nuwun teteng bapak-bapak ibu-ibu ingkang sampun ngersakaken kula sowan wonten ing Rejosari menika. Pojok Sari Rejosari menika dene kula katimbalan kalih Pasinon Nugroho mugi-mugi ingkang dados pangajeng-ajengipun pangajeng-ajeng sedaya. Pangajeng-ajeng. Ora pangajeng-ajeng, pangajeng-ajeng. Anjing-anjingipun sedaya. Anjing-anjingipun sedaya saged kasembadanipun. Lan saged langgeng saged sempulur lawas-lawasipun. Salami-laminipun. Luar biasa ya. Seneng aku nek kowe iso basa krama alus ngono ki aku seneng. Ora ngisin-isinke meneh pisan. Iya. Nggih. Ngono ya, heeh. Aku ngisin-isinke tenan biyen pertama kali ki melu nyinden aku ki disuguh anu daharan ngono ya. Langsung sedane di, "Mbak, wis dikon madang ayo." Waduh, aku ngono wis. Ya, biasane sing anu ki seneng Pak nek daharane entempangane ora didumok, ora dimadang, ora dipengan malah sedih. Nek dipangan langsung, "Bu niki gula telas nggih." Langsung aku ngono, dadi tak entekke sisan. Seneng sing duwe gawe. Seneng. Ning ya ora sok nggarapi lho sing di omah. Pripun? Ha dek wingi kae ning anu kae. Terus suwe kuwi sing wingi kuwi sing muni arep ning mburi. Sing suwe aku kelingan lek do nyugondoke separo-separo kae terus tak unekke. "Pak, iki nang kene iki do ngingu pitik, silite ana silete yo." Metune ndoke kok separo-separo. Alah ngono nganti isin aku. Ya kan saiki wis ora ya. Saiki wis mulai temata. Nggih. Saiki mau didhawuhi karo bapak panitia. Nggih. Kowe ngaturke durpres kae ning kono kae. Oh, enten doorpress. Oh niki doorpress to? Iya. Oh, kasur. Oh ya mantap iki. Masnya di doorpress ra, Mas? Landi iki ne ana angka-angkane napa-napane niku mboten wonten. Gandeng mau jane sing disuwun nggon goro-goro aku ya lali nek lakon iki lakon terus bar limbukan terus lakon terus. Soale ponakane wis metu terus saka sore. Nggih. Mula apike durprese ya ning limbukan iki. Oh nggih. Niki panitiane pun nggih. Keturan saged apa minggah wonten ing niki panggung niki. Heeh. Di anu tok tembangke sithik karo bapak panitia men samapta. Nggih, niki tembang. Tembangan diteruske ya mak iya. Nggih. Karahinan apa aja lamis wau? Anu sakarepmu iki ana sing nyuwun aja lamis. Oh nggih, aja lamis. Bawani. Ya, ning aku rapal bawani. Ora apa-apa nek kowe sing rapal ora apa-apa. Iya. Kaya wingi ana sing nyuwun lagu apa jenenge kae? Kembang apa kae? Kembang napa? Kae lho sing lagu gendingan kae lho. Heeh. Monggo ngekeki dit 500 ya tak balekke wong Alisa ra iso. Oh nggih, jambu napa? Jambu alas. Anu gending kembang jambu modiar kowe. Pamularsih. Heeh, ladrang pamularsih dawah gending ladrang kembang jambu. Langsung pucet raine Alisa. Iya pucet. Piye tok tampani ra 500 ah. Balekke wae Pak, balekke mbangane mlethek ndasku. Ya, mangga.
ndek kewajiban berat kowe. Napa? Mengko kowe bar nembang aja lamis iki. Nggih. Ngaturi Pak Wakil Bupati tindak ning dhuwur panggung. Oh, nggih, siap. Wis urusana. Oke. Nek kowe kurang ajar awak dhewe ra iso dundang mrene meneh. Ya. Beres. Kudu sing sopan. Nggih, sopan wis sopan janji wis aku ya. Heeh. Becik halu wong prasaja Regane Pak Wakil Bupati ya wis ngejob awake dhewe. Kapan? Tak bunderi saiki nganti bolong. Agustus Agustus. 2020. Wah, ya aku sedih jatuh pas eno. Ambo. Waduh. Nek ra ono aku engko mumet kowe mikir sejarah-sejarah. Sapa? Ngejak aku. Piye? Ya kowe ngejak aku kita di petingan ku nanti engko mikir-mikir sing abot-abot nehno aku. Oh iya, siap. Iya. Aja dibuang aku eman-eman. Ora iso lah bakal tak buang kowe selawase pokoke. Nganti aku tuyuk-tuyuk nek aku isih iso mayang tetep tak jak. Yes. Ha ning apa ya payu? Ha iya. Wong wis Payu wis. tuyuk-tuyuk kowe ya wis tuwek wis ora ayu. Iya. Kaya terwelu. Termelu ki apa ngerti kok? Trewelu, aku reti mbiyen aku iso numpak apa sepur trewelu. Kelinci. Oh iya. Termelu. Nena. Mong walengku aja lamis Neno. yen kowe seneng lamis gampang kena ing bebantu Tumraping pasrah. tumraping sarawungan Neno. mbok aja demen lamis Neno. seneng lamis padha karo demen citra Ya, mangga. Yuk, buka benang, Mas. Yuk. aja sakempang janji wong manis Wis diaturake. Saiki penyanyi Bapak Wakil Bupati Semarang. Yo. Ayo monggo katuran tindak ana ing dhuwur panggung Mbak Elisa monggo. Yo monggo Pak Wakil Bupati yo nggih. Tuduk.
tuk tuk. Nggih, sugeng dalu Pak Wakil Bupati. Sugeng dalu Mbak Elisa. Nggih. Ajang atur napa kagem niki warga mriki Pak niki acara mesti dusun. Nggih. Mbok menawi wonten pangandikan menapa? Nggih, sekedap mawon nggih Mbak Elisa nggih. Nah Mbak Elisa niki ampun pinarak kersanipun teng mriki nggih Pak nggih Bu nggih. Nggih. Dikerjani sekali-sekali teng mriki ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu, salam sejahtera katur sagunging para rawuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Wonten asalipun para pepundhen persepuh bini sepuh aji sepuh ingkang satu dat kinabekten. Wonten asalipun panjenenganipun Bapak Sekretaris Kecamatan, Bapak Lurah, sumrambah sedaya para lembaga kelurahan wonten ing Pojoksari tansah kula hormati. Wonten asalipun Ketua sedaya panitia wontenipun acara merti desa wonten ing lingkungan RW Gangsal Rejosari tansah dadi hormatan sagunging para rawuh tansah kula hormati ugi Ki Seno Nugroho sumrambah sedaya rombongan tansah dadi hormatan langsung kemawon awit wedalipun ugi sampun sauntawis dalu kepareng kula silaturahim ugi kalau wau Pak Bupati sampun rawuh, sampun ngendika wonten sanipun sedaya para rawuh. Kapareng kula ugi atas nami pemerintah daerah Kabupaten Semarang derek mangayu bagya wontenipun acara merti desa wonten ing Rejosari Kelurahan Pojoksari mugi-mugi sedaya warga masyarakat ugi sedaya para rawuh tansah pinaringan sehat walafiat. Amin. Tansah pinaringan panjang yuswa. Amin. Tansah pinaringan ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah ingkang barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi pembangunan wonten ing Kelurahan Pojoksari, Kecamatan Ambarawa desa tambah majeng. Insyaallah sedaya tambah sejahtera amin ya rabbal alamin. Ingkang kaping kalih kepareng ugi kagem nguri-uri Kabupaten Jawi wontenipun pagelaran ringgit Poros Daun atas menika kanthi ugi program pemerintah daerah Kidalang bilih wonten setiap tahun menika wonten anggaran hibah kagem kesenian ugi. Tahun menika wonten 600 kelompok seni, wonten anggaran 6 miliar rupiah kagem nguri-uri Kabupaten Jawi. Kula nyuwun aplaus kagem panjenengan sedaya. Kejaya saya menika nembe kemawon kala wau ki kala dari panggen wonten ing Kecamatan Ambarawa kanthi program Kotaku. Alhamdulillah tahun menika ugi wonten anggaran kirang langkung sekitar 44 miliar kagem noto wonten ing Kecamatan Ambarawa kanthi programipun piyambakipun Bapak Bupati Semarang mugi saestu samangke saya tambah majeng manfaat kagem masyarakat wonten ing Kecamatan Ambarawa. Kula kinten ujar kathah yang kula aturaken ingkang kathah mengke Mbak Elisa kalih sedaya para sinden ugi mengke Kidalang ingkang kathah matur nuwun panjenengan sedaya. Kinten mekaten atur kula ing mbok bilih wonten atur kula ingkang kirang penggalih kepareng ugi kula nyuwun gungsi samudra pangsami ingkang tanpi pepindha minangka sering atur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih Kidalang nika kula mengke nyuwun lelagon Setya Tuhu kagem sedaya warga masyarakat wonten ing mriki ingkang nyanyi mengke Mbak Elisa. Ngoten nggih. Mekaten matur suwun. Nggih, matur suwun Pak. Pak Bupati, Wakil Bupati. Ini mau langsung turun? Oh langsung turun Pak. Aku mau dialog dikit ya. Mau langsung turun Pak, beneran? Sedikit ya Pak. Wah, ini ngomongin tentang apa Ambarawa nih Pak, senang ya. Kalau tahu tentang ini kan di dekat sama Monumen Palagan ya Pak ya. Yeah. Dan sebentar lagi tanggal 20 Oktober. 20 Oktober, terus nanti sebenarnya 20 Oktober pada tahun silam, biar ini semua jadi semangatnya orang sini Pak. Yeah. Karena perjuangan zaman dulu ada kolonel dulu waktu mengejar sekutu
ya kan, Nggih. dulu berhasil menumpas sekutu pada tahun 1965 waktu itu. Jadi semoga bisa menjadi masyarakat bisa bersatu juga. Jadi semangatnya masyarakat juga seperti itu ya Pak. Nggih. Nggih. Jadi ini kan udah tanggal 20 Desember dan pada waktu itu 20 20 Oktober pada waktu itu 19 Desember 1965 bisa diusir gitu loh, sekutu bisa diusir dari Ambarawa dan Ambarawa sampai sekarang bisa bertahan kayak gitu. Semoga bisa bertahan. Nggih. Jadi intinipun nggih kawula dalah sedaya menika tansah nyuwun sareng-sareng njagi raos kebersamaan, Betul nggih. ugi njagi toleransi, njagi kerukunan kagem sareng-sareng bangun wonten ing Kabupaten Semarang. Nggih, amin. Nggih, Pak, nggih. Nggih. Saha ingkang paling pungkasan kula ngaturi pirsa bilih kala wau ki dalang ki ngendika sakmangke wonten ing tanggal 21 Agustus 2022 Pak. Nggih. Nika pemerintah daerah ugi sampun nderek napa niku nyuwun pambiyantu ki dalang mengke ugi pentas wonten Kabupaten Semarang atas nami pemerintah daerah Kabupaten Semarang pun dipun napa niki ditaleni munan. Iki dalang nggih. Udah Tanggal di DP, 21 Pak, Agustus ya? Berarti udah 2020. pasti. Oh, Mugi-mugi iya. saged saestu ngregaken ending swasana wonten ing Kabupaten Semarang. Mekaten Nggih, Mbak Elisa. terima kasih Pak Matur suwun, Wakil. nggih. Boten nembang kalih kula. Nggih. Matur sembah nuwun, Pak. Wis. Tak kira arep takon apa malah ngecepyek. Ngecep ya. Ayo, Yo kowe iki jane arep ngomong ke kuwi. Nyeritake apa ki mau? Iki kan kuwi ning cedhak kene, Pak. Jadi itu rutenya tuh di sini. Wis, Kolonel Sudirman itu loh. Oh, iya. Nyeritain itu. Oh, perjuangan biyen. Pak. Iya, perjuangan dulu. Aku iki anggere wis entuk amplop kok terus ngecepiak wae. Yo semangat, Pak. Jelas lah. Kuwi wis Setya hukum. tuhu ning ora penak-enak kapenak. Ya, setya tuhu kudu tok aturake. Nggih. Wis tok tampa to amplope? Niki sampun. Ayo wis. Iya. Nggih, sakniki setya tuhu, Pak. Lah iya no Pak Wakil Bupati Nenggo kok ya. Nggih. Kula Ya. piyambak napa kalih kancane? Di amplope ditampa dhewe kok golek kanca. Diporo nggih saged tok. Aja wis kuwi tanggung jawabmu dhewe. Nggih, kok. siap, Ya. siap. Tapi aku tambuka meneh. Wah, lah ya iki. Sinden nek ora akeh hafalane ya kuwi. Hafalane ya ming gubuk asmara. Lali janjine, podang kuning, ya setya tuhu ya kudu. Ya. Pamintaku. Nah, ndak do disepelekke sa. Ya. Masita asih. Alah dene otak S2. Atut Runtut tansah reruntungan ing sarina lan wangine datan kinggang datan kinggang sarang saratmu lamun lamun adoh caketing ati yen cedhak yen cedhak tansah mulat sida sita asih pindha mimi Pindha mimilan mintuna ayo ayo
sana tepi wajib Ya, sito. Sito asih Brayan Ya, mangga. Aku kang setya satu wit biyen nganti saiki ing bebasane peteng-peteng apa narsumunan mantapku. andika pangalamanku lahir batin wis nyata mangsa Ngone kurang rahayu mugi lesayu. Iya. Ngono. mugi antuk berkahe widi ati kombong tansah limbah
mugi lestari yo mugi entuk berkahing widi andi komo tansah Mbak Elisa yo ngaturke pangapunten karo Pak Wakil Bupati yo nggih nyuwun pangapunten dereng hafal nggih Pak Bupati Wakil Bupati besok sakedhok-kedhokipun mengke kula ngapalke sik apa piye sakedhok-kedhokipun mengke kula sagadhok-gadhokipun sakedhok-gadhokipun sing arep gedhok-gedhoke sapa gedhok-gedhok sak gadhok-gadhokipun kok sak gedhok-gedhokipun sakedhok-kedhokipun mengke kula laden meleh nggih apa-apa ya Karang sing jeneng seni yo akeh banget kok ya sa. Lah nggih. Tembang kuwi nganti pira? Karyane Pak Narto Sabdo dhewe nek diitungi 800 karya. Lho kuwi. 800 karya. Kurang lebih semono kuwi. Yo bukune we papat secilet wae yo mumet ndase nek mik sorry meneh. Mumet mustakane nek mikirke kabeh judule ra mungkin hafal, Pak. Mustakane sapa? Kula. Nek awake dhewe iki aja dibasake. Lah jare sing ape mustaka. Sirah nek ngene dhewe. Oh nek ngene dhewe sirah. Oh ngene dhewe nggon aku karo nggonamu. Heeh. Nek nggonamu sirah. Nek nggon aku ndas, ta. Oh iya. Mbak tok disiki lu wong tak disiki. Nggonmu mustaka wis. Ya, matur nuwun Mbak Elisa. Nggih. Pon iki? Ya, kowe kembali sik mengko ngundi apa Doorpress. Di akhir limbukan ya. Nggih, ya, siap. Ya, ndak ngentek-entekke wektu nek ora di akhir limbukan ya. Yo saiki gentenan Mbak. Sapa? Agnes ki ana sing nyuwun langgam rengu. Ya. Diaturake. Yo. Mbak Agnes sing nomor 2 saka awake dhewe iki. Ya. PS4. Oh. PS4 iki Persatuan Sinden 150 cm. Lah kok 150. Lah cendhike ra jamak-jamak. Yen ndek melu aku isih bocah ki tak kira bocah ki arep dhuwur bareng saiki kok wis anak-anak siji. Dhuwur nggih, Pak. Piye? Riyen dhuwur nggih. Riyen dhuwur. Iya. Kok sakniki mengkeret nggih. Lah kowe soalé nyecep ngelmune Prastiwi sik pojok kae. Iya. Kae soalé ngelmune Bathara Karang. Kula kalih Bu Pras sak grup, Pak. Lah iya, saya tuwa iki saya cilik. Terus metu siunge. Ya ora apa-apa ya. Langgam rengu Mbak Agnes panyuwunan saka streaminger saka Hong Kong. Ya. Ngono ya, Mak. Ten Hong Kong siang napa malam nggih, Pak? Aku ora ngerti, kowe tilik ana dhewe malam. Oh nggih. Oh nggih. Keletan pirang jam dari Hong Kong. Heeh. Hong Kong iki wis SMS karo aku. Nek ora aku sing maca ora ngerti, Doan. Untung aku ki iso menguasai 6 bahasa. Waduh. Kowe kuwi ora iki lho wacane. Pripun Pak wacane? Kowe ki rungokno nek ora percaya, nek kowe artine ra dong nek aku dong. Nggih. Tungkok siu to bangsa. Cung tumuk cinta fosi to sing ranggam rengu. Wah. Ota sapa ta mata siji. Boyo ngono tenan. Oh iki ming cangkemku ana. Ora usah percaya. Ya. Ya diaturke, dibawani sik. Ya. Nggih. Memanise merak hati Suarane banter ya. Wong cendik lemu siji ngomong, loro ngentut. Oh iya. Banter asli. Enggak, mboten kula. Neno. Bacaane mung
Muntang manting Montang manting tanjena lelo lelo kang masira wong bagus nino gampang temen itu beda mangga telibokke dandut konjokan ya sanana sajake katon remo enten apa niku dene sampun tamu di kakak manten sakniki jur benten napa pancen sampun pesan emang prasetyanku nadyan geger walek watu nanging kok nene katuwang uripe apa yo tete jodone bebasan bebasan sak umpama kaya ngenteni kumambanging selelangke datine antang ranteng kaya
Nesi Anandasari. Iya. Nggih, 3 juta nggih, Pak. 300. Senengane kok undak-undake ora. 300.000. Heeh, lumantar rekeninge Mas Indra Sanjaya. Ya. Ora apa-apa. Karang saiki ana WA iki nyilakake aku kok no. Iya. Kok nyilakake kowe? Ya biasane nyuwun lagu iki liwat dalange saiki lumantar WA. Terus wis iso transfer langsung ae ora mampir nggone awake dhewe. Ya. Guntingku nganggur iki. Ya ora apa-apa ya, Mak. Kabejane dhewe-dhewe rezekine dhewe-dhewe. Pancen ya ngono no. Ya. Iki sinden 10 iki ya bakal migunani kabeh. Wis pokoke engko sak uni-unine. Ya. Kabeh kudu muni no. Ya. Ora entuk nggon limbukan ya engko sesuk-esuk gebuki rak muni-muni. Ngawur wae ora. Njur apa-apa njur anarkis ora. Sembah nuwun Mbak Agnes ki mau. Ya. Ki le nderek aku wis kelas 2 SD. Loro SD wis melu nyinden. Nyinden ning jaman semono aku cek nganggo musik-musik, nganggo keyboard, nganggo kendang dangdut, nganggo bass. Nyanyine lagu-lagu dangdut, lagu campursari. Ya. Saya suwe tak didik iso dadi sinden, iso gelem nyinden. Wah, senengku ra jamak-jamak. Ngono ya, Mak. Iya. Mula kudu ana tunas-tunas sing pancen kudu mengganti sing sepuh-sepuh kono. Ya, pancen bener ngono ya. Dibacutake. Ya. Saiki genti Mbak Tatin. Ya, Mbak Tatin sik kepareng jumeneng. Monggo. Iya ana layang tiba meneh keri no. Saking Bapak Siadi saking dusun Samban pengen nyekar tembang Caping Gunung. Aja dipleroki, matur suwun. Oh iya. Saking lereng Kendali Sodo Gunung. Wah. Ngendi, Mak? Embuh aku ya racung. Saka Kendali Sodo iki apa Trayanoman Sajake. nek critane ya Somawana nek ora kliru lho no. Iya, daerah kono. Heeh. Dhuwur kono ya. Ya dinembang. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Wah, ya iki kejaba Elisa ya iki sing lagi viral no. Iya. Napa? Mbak Tatin iki. Yang menggemaskan. Hah? Yang menggemaskan. Oh, tenan. Aku sing juragamu dhewe pengen napuki kok saking gem. Senenge ora gemes nek ana kuwi ya. Lah piye? Lah wong gemes ki kadang kala sok nabok, sok njiwit, sok nendang ki mergo gemes. Lah nggih lumrahe ngenten niku to. Kok napuk? Lah ya saking gemese ro lambemu kuwi lho nek dong kanu fragmen ketoprak jan. Aku gede piye? Iya. Jane ya ora apa-apa. Jane ya ora apa-apa ning saking dhek pinter le mendramatisir dadine ya penonton ki kadang kala sok katut emosi. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Nek le ayu ya ayu, nek dandan. Oh. Lah kok nek dandan? Nek ora dandan aja nyawangno. Lah napa nek mboten dandan? Delok we nek. Kok nek Wah, wis awake ra. Ya mergane jenengan bendina weruh ya. Oh, mergo bedina weruh kuwi. Nggih, nek arang-arang weruh ya paling ora nek. Ya arang-arang sing weruh barang ya aku ya nek kok ndelokke. Iya. Nek rai rak bendina weruh. Nggih. Lengen bendina weruh. Nggih. Sikil bendina weruh. Nggih. Kaya to, geger kan arang-arang weruh. Iya. Kuwi ya nyatane ya geger kok. Aku nek kon brangkang rak wis kari nukokke kursi to nak. Wis Terus? kaya meja. Heeh. Ya ning ora apa-apa ya nyatane akeh sing tresno kok. Lah iya. Ayo Tin, nembang. Ya. Napa, Pak? Iki ora njaluk-njalukan sawer-saweran lho, ora ana sawer nang kene. Mboten. Ndak kowe to titik-titik njaluk titik-titik njaluk dit kok nembang njaluk dit. Iya. Lah ono kok Ana endi? nek pas ono. Ngene Agnes ditransfer, nggone Elisa diulungke dhewe karo Pak Wakil Bupati. Nggih. Iya. Ayo kowe nek arep golek saweran kono medun panggung ider kono. Engko besek. Ayo sinten ya sawer. Karo nyanyi. Iya. Ora kok njur masrahke aku. Ning kene ora ana. Wondene iki ana iki mergo ana tulisane ngisor kagem Pak Dalang. Iya. Oh, kagem Pak Dalang. Lah iki Pak Dalang nggih purun. Lah ya wong diparingi kok. Lah nggih, Nek Mbok. tak tolak engko nyepelekke kagem Pak Dalang ora sudi ngono. Waduh dumeh. Nggih mboten ora sudi ning mbok dibagi-bagi karo anak buah ngono Nek lho. cukup tak dom. Ha iki meng 200 ki dido wong 10 entuk pira? Ya nggo kula tok. Wah ya aja kancane Mary. Engko nek ana sing munggah maringi dhewe ya kuwi bejamu. Nek ngene iki tak Nggih. dom ndak do Mary. Iya. Ya nembang apa kowe? Lah enten pawondutan apa? Sementara iki jenengmu tidak tertera di sini. Iya, tapi
Maksudnya pembundutane napa lagune? Ora werna-werna, ana apa jenenge iki gerajakan ana. Ya. Jajakan wae Mbak Ayu nggih. Caping gunung ana. Nggih. Ning ki Bapak Siadi iki kaparange arep nyekar dhewe jarine. Pengen nyekar piyambak. Oh iya. Oh nggih. Kendel kok iki rasa diterke wis nyekar dhewe. Sakniki napa mengke? Sop bisa kowe sikik engko bar iki Pak Siadi kuwi. Ya. Kula riyen. Apa? Gubuk nggih. Apa? Gubuk. Ya ini kok ngalah ngejak bubuk. Wah, gubuk asmara kok bobok lho kupinge. Oh kuwi. Kurang ajar to kuwi. Kupinge ngopo? Aku mengarep nekke budheke ndadak tuh. Ya nek kerasa ya ora apa-apa. Aku ora muni budhek lho. Ora apa-apa. Jenengan tok sing muni budhek padahal aku ora muni budhek lho. Ora masalah. Iya. Aku ki nek karo sindan tok nek apa-apa ki ora masalah. Sing ora trimo sing momong. Sing ngomong sapa? Mbah Mul. Mbah Mal iki pundi? Ya sak omong-omong aku sing momong ya ora tepung kok. Iya. Apa dadak kenalan karo sing momong ora. Iya. Sindan nek ngunekke dalam ki gampang lara. Kula ta? Tandane. Kula ora ngunekke lho, wong nyata wong muni gubuk kok mbobok. Kuwi jenenge apa nek ora budhek? Nah, kuwi jenenge ya ngunekke to ngono kuwi. Lah ngene apa jenenge? Ya budhek tak akoni. Tuli. Selip ling ngrungokke selip ora perkara budhek. Ya. Nggih, selip, kupinge selip. Wis penok ra apa-apa. Diterima-terimake. Sing ra trima sing ngomong Mbah Mul. Mbah Kasan. Balik meneh. Sing ngomong kok akeh men. Ya. Nggih. Gubuk ya kena wis gek omong. Ayo kok nek enggak di Banting ambiar. kuat apa piye? Heh? Kuat apa banting Aku aku? kuat. Ambok ping pindhone kowe nek kon banting kaya ngono kuat aku. Ora kuat ya tak kuat-kuatke to ya. Terus arep ngopo nek dibanting? Ayo banting ambiar ya wis mung dibanting tok kuwi. Arep ngopo-ngopo ya ora wani. Kasus malah. Mergane ngapa? Ya banting. Mulai ya. Ya. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Lingsir. Oh, mripate plorok. wong kleru kok. Ha apa bener? Lingsem. Nah, Kok lingsir. mau kupinge saiki apane? Cangkeme. Tak akoni wae ora apa-apa. Aku ora muni lho. Ya ora muni ning arahe ndonoe kok. Lingsem yen mutan neno Sesawangan. kleru meneh. Ya sakaremu wong aku ora apal kok. Aku ki ping benerke larase. Lelampahan kang kawuri Ya. Tresna. tresna tulus nadyan ing gubuk asmara Neno. Mangga, ya. yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golek ning
Ya wis, arep ngenteni apa? Alhamdulillah nang sing nyawet. Endi? Niki? Oh ya syukur. Ya kuwi jenenge bejamu nang kono kuwi. Nggih, matur nuwun nggih Pak, waos saking sinten mboten ngertos. Pokoke matur nuwun. Ya, lemah teles Gusti Allah sing bales. Nggih, Heeh. lemah teles. Apa kuwi? Jeblok. Ya, lambene lambe elek to. Ora gelem matur nuwun kok malah ngunekke jeblok. Sing jeblok kowe kuwi. Iya. Matur suwun, Mbak Tatin. Heeh, iki mau kula monggo Bapak Suyadi Yadi. Iya. Saking dusun Samban pengen nyekar tembang Caping Gunung. Ya, biyaine ndi, Mak? Mbah. Mau ngaturke nawala mrene kok. Ya. Lumantar ibu-ibu Waranggana kuwi. Heeh. Saking lereng Kendali Sada. Ya. Oh nggih, oh nggih. Oh. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Pak Siyadi. Oh, Bob Marley. Ah iya. Nuwun sewu Pak Deleng. Nggih. Niki kalih nyambung sedulur ingkang pinten-pinten taun boten kepanggih. Oh, Lah niku Pak lek kula ngatimin wonten mriki. Lah niku nggih alhamdulillah kalih nyambung pas seduluran. Nggih. Nderek ngregengaken Pak Deleng. silaturahmi menika sae. Nggih. Ya, mangga. Badhe nyekar Caping Gunung. Nggih. Oh nggih monggo. Ya. Iki kita wong Afrika iso Caping Gunung. Bob maneh. Nuwun sewu mangke nek wonten kesalahipun dibenerke Mbak Alisa. Meso nyuwun nih. Meso milih mangke dibenerke. Aku wis sepuh kaya ngono kok ming menerke dadak njaluk tulung. Ya. Mangga, Mbak, mangga Pak. Siyadi nggih asmanipun nggih. Nggih. Saking lereng Kendali Sada niku pundi, Pak? Samban. Samban. Samban nggih larang Kendali Sada mriku Pak. Sumawana. Mboten mriki samban wingkinge Coca-Cola. Oh, nggih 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 nggih. Nggih. Burine Coca-Cola. Mangga. Saben Saben bengi saben bengi nyawang mau main kemunggahan nek mau. kona Tang detang. Yen mamati yen mamajang amung nganggo janur kuning
Kalian niku sok latihan karawitan, Pak. Mboten, Pak. Mbok ketoprak. Nggih nggen reokan kalian nak mendhet pantun niku mbeto caping ngoten panas pas wayahe panas ngedos pantun ngoten niku to, Pak. Kalian nembang-nembang Nggih, ngoten. kalian nembang. Dadi nek enten salahe nggih. Mboten malah kula nika gumun, kula kita benjamin nika kagungan gesok gladen karawitan wong suwano nadane nggih pas, suarane nggih apik. Oh iya. Lha iki lho entuk-entukane nek wong golek pari, golek ramban, nyunggi pari karo tetembangan suarane malah apik no. Iya, ngono ya, Mak. Kembang waing weton gunung Luar biasa iki. Iya. Ki seneng aku. Bapak karyanipun apa? Dalem Pakaryanipun. niki wau kesenggol sithik, Pak. Napa? Gaweang sumur niki wau nembe damel sumur sedinten. Wow. Tukang golek sumur kok iki. Nggih damel boto. Sampeyan niku nek tukang gawe sumur kula tak takon. Nggih. Manuk apa sing betah ambles bumi? Wah niku rahasia niku. Nah, niku manuke wong golek sumur, duduk sumur. Iya. Bisa ambles bumi jero banget no. Pacitan sarwe jana Wis kompak e. Iya. Oh tambah kesel kok, Pak. Nggih. Jan dhek ya iso nek Panas udan panas aling-aling capek. saping gunung. Ayo sinden-sinden, 1 2 3 ya. Misowa Nadyan wadon sarta lanang minum ampun minum nek minum niku basa Indonesia inumane inomane banyu bane. Ya luar biasa. Lajeng ki langgame mangga. Jaman berjuang dur kelingan anak lanang biyen ninggal janji ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing ora ilang apa lali neng gunung tak jagongi saka jagung yen mendung
nganu ngaku nek sok reokan to no. Ya, engko didadekke reokan no. Ya. Entok tang. Enduk. Ya. Nane ya. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja kene ora Ngreyok sampean niku. Lah mboten rewek. Mpun kesel kok, Pak. Napa? Astane pun kesel. Oh, kesele Terus ngoten. Wingi dalu muat ayam potong, dadene pun kesel. Oh, nek siang muat ayam, nek dalu duduk dalune muat ayam. Muat ayam. Nggih, ayam potong. Siang duduk sumur. Nggih, ndamel. Napa? Ndamel sumur. Lah nggih niku jenenge duduk sumur. Iya. Nek damel sumur sampean ora iso. Damel kok sumur, sampean gawe sumur ngoten ya iso, mboten iso duduk sumur. Ya ngono tembunge sing pernah Nggih, nggih. Nah. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi Mriki, Mbak. Nggih, matur sami-sami, nggih. Dilajeng dipleroki, Pak. Napa? Pleroki gadane Pak Narto Sabdo. Oh, sampean elok lho. Sampean ngerti sik nyipta barang niku luar biasa. Malah justru penyanyi-penyanyi campursari niku sok mboten menghargai kalih napa sing Bapake kula rin nggih tiyang dapuk ketoprak kalian wayang, Pak. Oh, bapake. Almarhum nggih. Oh, pun sedo. Sampun swargi Pak Sudar. Oh, Pak Sudar. Nggih. Sopo mak? Oh, ya men kono ki marem ngono lho. Nggih. Nggih. Kan diplerai pupung dugi mriki nggih. Katon sutresnane kalih budaya Jawi, Pak. Leres sampeyan arep ming anu nun mboten ming ning arep pakaryane nggawa pitik potong kali duduk sumur ning sandale sampeyan. Nggih. Berarti nek nang ngisor sumur kan wis entuk jero kae. Mas aja diple. Nggih. Mulane cepet dadi. Neng omah barang ya Dik. Mulane ya cepet dadi. Lek teng griya niku nek kula mboten nembang kalih mboke mboten sangon sekolah rin. Ngoten. Nggih. Ning sae Mas di nganu nggih di pokoke
Nggih. Nggih. Matur nggih, Pak. Yo Mas dicaosi rondo kempling. Ya, Apa Aja dipleroki. Aja dipleroki. Nanti selip-selip aku. iya. Mangga, ya. Wait. Iya. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran bojo sing eling iku budaya kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran boyo sing eling iku budaya Matur nuwun, Pak. Matur nuwun, Pak Suyadi. Siadi. Oh, Siyadi. Kok mboten Su mergane napa? Mboten kene niku kelangenane bapak nenten wayang mesti panggilane Siadi maring ngendi. Oh, Siyadi maring ngendi. Oh ya. Oh, alah. iya Wah, iki lho, Pak. iya luar biasa ya Mak Iya, nyatane panjenengane arep ado-ado saka pereng Kendali Sodo. Suwita sang Begawan Anoman. iya Nyatane ya tembange apik tenan. iya Saking R Ngabehi Marsudiono, Lurah Tambangan, Kecamatan Mijen, Kota Semarang. ya Nyuwun rondo kempling jauh-jauh lho Mas Eno. Nggih, mangke kula caosi, Pak, mboten sak kuwatir. ya Mergi menika mangke tasih wonten anu apa pengundian Durpres. ya Mbak Ayu Purwalestari dipun suwun supados nyekar grajagan. ya monggo Diaturake. Monggo Mbak Ayu. ya Ayo digayengke apa kalah karo tukang duduk sumur kowe. ya Grajagan Banyuwangi, Grajagan Banyuwangi. iya ya Mak Nggih, Pak. Heeh. Kok suaramu kaya ora metu to? Napa? Kok suaramu kaya ora metu? Lah niki pun metu. Oh ya wis kok mau le muni nggih iki kok mengosi kek ning ra ono suarane. Metu nggih, Pak. Ya wong Kemayu ki biasane sok ngono kuwi. iya Kemayu. Heeh. Ora usah, Bro, ora usah otok pikir sing ngunekke ming bojomu dhewe kok. iya Mboten napa-napa kula niku. Ah iya wis. Sajake wis ra seneng karo kowe. Ciri-cirine pripun nek mboten seneng niku? Ayo ngelokke mbok bojone dhewe kok Kemayu, aleman ngono ki. Oh. Wis ra patek seneng paling. Nggih, Iya. napa niki, Pak? Gerajakan kok. Gerajakan. ya bawani nganggo gelang alit ya ora apa-apa monggo Nggih. ya Mambiat mayun paman. Niki kula salah saweran mboten?
Sementara iki lho ngono. Dereng. Iki saka Piyai Klaten. Ya, Nggih. Mas Tristianto. Oh ya, wis kirim 1,5 juta. Oh ya. Nggih sinten? Nyuwun gending pepeling, Bos. Oh ya, Mbak Ika. Wah, bejane Mbak Ika iki. Ya 1,5 juta iki ning kene ana tulisane ya 200 nggo Ika. Sing 1.300.000 nggo aku. Oh iya. Lho kok akeh banget. Apa? Kok kacake adoh banget. Lah sing piye wayangan ning kene sapa? Rak ya aku to. Ika rak ning panggungku apa Ika nembang dhewe ning lapangan. Wah, kejam. Piye? Kejam. Ayo ben kowe iki nek ra dikejami ya do ngayal. Yo. Sawarane gending belam biangan kita iki wis bendina ning kok kaget nggih Pak. Sapa? Kula. Oh aku kowe bendina sok kaget kok. Soale ora ajeg soale. Marai deg-degan lho. Lah yo Lah nek ciri khas Banyuwangi ya ngono kuwi. Bleh ngono. Soale sing kakung biasane bengok-bengok. Belambiangan, belambangan. Ruang bleh tatu ngono. Ah. Ada tatu. Yo. Nyaram yai. Aku nek ora ati sabar wis do tak potongi kok bayare. lah piye? Lah kowe ngeramatke aku njondel lho iki mau. Kula weruh mboten niku. Apane? Mboten jondel ki. Kaya ora weruh kowe. Aku ketoke meneng wae ning ana nggon-nggonan sing jondal-jondel. Nggen pundi niku? Kaya ora tak duduhi. Noswan tara kaget tenan lho aku Pak. Ben pembalasan kok ya. Iya, aku mak teratap tenan ya. Mianyu wangi Lor lan kidul halas angker kang kalimyan Belambiangan. Belambiangan Belambiangan Ya. Ya. hajat takon seseneng kang disangga.
tanah India Gumel yaring Gumel yaring taman Sarinuswan Tara Ya. mangga gerajakan dipun aturaken. Yo.
Sik aja lunga sik. Aja lunga sik, pamundutan saka iki Pak. Sapa ki mau sing anu Pak ngabehi Raden ngabehi Marsudiyana. Ya, yo napa? Rondo Kempling. Kuwi lagu duet. Didueti karo bojone dhewe no. Ya, Ayo Mbak Mas Kiswan. ya, Jumeneng ora neng kono kok ya. ya. Nek dikon duet karo bojone aras-arasen nek karo Ika senengi ra jamak-jamak. Iya. Ayo semangat karo bojone iki semangat. Iya. Kok menjap-menjap. Nah, sajake Sing koyo ikhlas. sing ikhlas. Senyum dong. Jegadul cangkeme. Iya. Nyambut gawe. Piye kok meng mlirik ngono? Kalep karep kula ku ya isih beda ngono lho, Pak. Sik beda piye? Ya mboten kalih niki terus. Bosan. Ora. Heeh. Bosen ya? Hah? Enggak. Eh. Lah karepe karo sapa? Nggih pun kalih niki sakanane lah. Ya. Saanane. Lah arep karepe karo sapa? Karo sapa karepe? Karo sliramu wae diajeng. Ngapusi. Ya wis lek duet ungkur-ungkuran ya ora apa-apa. Kira-kira ra cocok. Semangat. Ya semangat. Sinten sik? Rondo Kempling. Oh nggih. Kok ketno kosong to, Pak? Kosong ya ora apa-apa prihatin. Ya kadang-kadang iki ana apa-apane ya awake dhewe lah budaya, Bu. Lagu budaya. Lah Ndak seneni Pak Doyo. Yo, besok gampang, maringi sesuk nek. Kowe nek arep beres. beres. Yo, monggo didadoske iki panulan saka Pak Ado-ado saka anu lho. Kecamatan Mijen Kota Semarang. Wah, alhamdulillah. Mijen ki ngendi? Ya wis daerahe kono pokoke. Sak kidul Simpang 5 terus. Ngawur. Ayo ngawur. Ngawur Simpang 5 wae radong kok kowe iki. Iya. Durung tau tekan Simpang 5 kok. Ya, mengerti tembange. Heeh. Yo, monggo Mas. Ndak pundi nonong ning Bayu pada tinggal pun tingaren kita dewe ora numpak taksi dewean opo ora wedi timbang anggur kula purun kancane belanja ning pasar pae. Wale, aduh wale. Apa tepeng. Bang wale. anting-anting. Awan-awan lunga belanja ning pasar pae. Kowe. Prawan rondo buatku rapat penting. Kacau kabeh. Ora kacau, aku sing marahi kok ya ora apal kok kowe ora.
Kuwale, Mikir Pak. apa nganti kleru ki? Mikir apa? Mikir apa? Mikir Oh mergo pasangane ora cocok apa piye? cocok. Jos. Iya. Pun niki Wis, heeh. estu. Wala iki kok dadi bareng arep rampung limbuhan kok malah layange ting telotok teko terus ki. Ya, ora apa-apa, Mak. Nyuwun lagu saking muda-mudi Taylor apa Taylor? Ya, Taylor. Ya RT 02, RW 02, Rawa Bajul. oh iya. Nyuwun apa? Nyuwun lagu ngimpi. Ya mau ya ana sing nyuwun pepeling lumantar. Ya alon-alon no. Ya. Wis jam 1. Wis ora masalah sing penting lakone rampung. Ha iya. Ning kono sing ora seneng. Lah iki mergane aku wis matur to. Engko ora nganggo gara-gara ngono lakone we Ponokawan metu terus kok saben adegan. Oh, Gara-gara arek ngendi? iya. Butuh engko ora tekan jam 4 selesai to. Iya. Ya ngono ya, Mak. Mang lakone iki tak gawe ora ana gara-garane. Engko role ya ming Ponokawan kabeh kuwi. Iya. Ya ora apa-apa ditutuke saiki. Mbak, lho, kok wis do ilang? Iki sik nembang menungso apa demit ki, Mas? Ya menungso kaya. Kok barang oleh kok wis do ilang? Ya. Saiki Mbak Nadila, Ya. Mbak anu apa Ika, Ya. karo Mbak Cita. Ya biayi telu. Heeh. Ayo jumeneng sisan. Ya. Didobel-dobel ya, Mak. Iya. Sing pojok kono ya urung ana sing ngadeg. Wis tenang kok tak deke kae. Iya. Rasa sangu wedang. Oh, Nggo liwat iya. kaya arep mlayu-mlayu esuk. Ya nyangking wedang ki mindah ndak nglangkai wedang. Lah iya. Wong wedone nganti wani nglangkai botol ilang. Iya. Monggo diaturake. Napa, Pak? Pepeling. Ya, pepeling. Pepeling rasa nggo bawa langsung wae. Ya, Iki karo ngoyak wektu engko isih ana langgam ngimpi sing durung diaturake. ya. Ngono ya. Engko ndak ora rampung. Monggo. Ayo. Yo. Oh ah. Hey. Hey. Salat saya pindah
Mboko siji waton rata ngundak ditagih no. Iya. Ayo jumeneng meneh no. Iya, waduh. Lagi linggo. Yo karo ngrampungke iki nya ana apa-apane yuk nek iki ora ming kosong mlompong. Estu. Ya ora tak buka. Lho. Hah? Diparo? Lu kerja apa lu? Kan gue yang kerja, Bo. Modar ora cocoknya. Wong bojone sing nyambut gawe kok kono separuh apa? Grondok kemplinge kleru kok. Iya, separuh apa? Ya, karang ya wis saking suwene lagu kuwi ora dunekke lah ya. Ngimpi dibawani saking muda-mudi Taylor. Taylor apa Taylor iki, Mbok? Iya. Pokoke iki tulisane ora mriki. Oh, mboten nggih matur sembah nuwun. Iya. Ya nggih, diatur ngambara. Mangga. Ngambara ing ngawang-ngawang. Ya. Neno-neno. Bebasan tanpa tepi. Kalian Gunung Sewu, ya bapak-bapak panitia nyawisaken ubo rampene Durpres. Ya bariki Durpres ya mak papat kasur loro, lemari loro. Ya, wah, lelok. Neno, mangga. Nara besing mega katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa
Monggo. Matur suwun Mbak Ayu ya. Sampun. Sembah nuwun. Sampun siap? Anu, apa? Apa jenenge iki? Door press-e? Oh, sampun. Ayo Elisa, diundi Elisa. Ya sing dawuh ngundi mau sampean. Monggo diundi. Heeh. Nggih, niki diatur 3 nggih. Kadosipun kula langsung mendhet 3 nggih. 3. Tapi wonten amplop niki napa nggih? Apa amplop? Door prize 1. Oh, enggak tahu lah ini dulu ya. Ya. 3 ya, dipilih bentar. 1 2 3. Oke. Yang nomor 3 dulu. Yang nomor 3 dulu ya. Ini kok nggak bisa disogok pakai apa ya? Oh, ini ada sogok. Ini ngerti sogok. Tahu, aku sering sogok-sogok gini loh. Ah iya, mergane ana tumane kowe. Ya, ya. Nganggo apa? Yes. Sabar ya, bapak-bapak, ibu-ibu, setunggal, kele, 3. RT 02. Nas Tain. Ini nama ya? Nggih, Pak Nastain niki nggih. Mengke angsal napa niki? Apa karsor napa kamari? Ya engko panitia. Manut panitia nggih. Nggih. Oh, siap. Iya. Napa, Pak? Kalih amplop. Oh iya, amplopnya buat dimasukin di amplop. Heeh. Ya, minta tolong ya Mbak Tatin. Ini door prize-nya nomor 3. Ini door prize nomor 2. Apa? Sapa? RT 02. Kuwi lah ngandang meneh. Aduh, tulisannya karo capek dari sini. Aduh. Hah? Parila, onten Parila. Panila to? Tenan coba. Iki Parila napa Panija? Cobi. Tak. Oh. Bener mboten? Padang gen blencong. Napa? Mboten to? Parila, napa Pak? Parijem. Parlila. Geleng kepala. Ini nomor 2. Sudah, Bu Parlila. Satu lagi. Sing ngundi ya rada edan.